Alhamdulillah, beliau guru kita, sahabat kita, saudara kita, kecintaan kita, musuh bebuyutan saya, orang yang paling saya cintai tentunya setelah istri saya. Ya, aku lebih cinta lagi timbang bojoku kan ya bahaya. Bahaya ta. Bahaya. Beliau Al-Mukarram Kiai Haji Anwar Zahid, termasuk Pondok Pesantren Sabilun Najah yang ada di Bojonegoro, Kabupaten Jawa Timur, hadir di tengah-tengah kita. Dan alhamdulillah, beliau ini baru saja pulang dari melaksanakan ibadah haji. Jadi nanti panjenengan nggak usah salaman sama saya, nggak usah minta doa sama saya. Tunggu aku ora rukun ini. Kalah karo tunggu Ki Anwar Zahid. Saya sih anget-anget ki mulih ke tanah suci Mekah Madinah. Jadi masya Allah, wajahnya tambah ganteng, tambah nol, tambah glowing glowing. Masya Allah. Kita akan mendengarkan nasihat, tausiah, mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Mukarram Kiai Haji Anwar Zahid. Kepadanya waktu dan tempat dipersilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Jangan situ nih, oh situ nih, ora eh. Oh iya, bawa. Pak, ini kore, Pak. Bangsa bangsa bangsa. Kurang, Pak. Buat apa-apa, Mas. Loh, nih. Hari ngantuk ini, Mas. Ngantuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, gini. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa amarana bil ittihadi wa silatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul allam wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syafi'ina yawm az-ziham wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyam. Amma ba'd. Ulama'ana al-kurama wa masyayikhana al-a'izza wa habaibana al-fudala, para alim, para kiai, para bunyai, para sesepuh Sinten? yang saking banyaknya beliau-beliau Halo. hadir di majelis mulia malam hari ini. Tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, semuanya yang kita takzimi. Wa bi muqaddami haula mursyidina wa syaikhina fadilatil habib Maulana Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya, mata'ana Allah bituli hayatih wa nafa'ana Allah bi'ulumih wa adama Allah karamahu fid dini wa dunya wal akhirah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengkaruniakan kepada beliau panjang umur, sihah wa afiyah, kekuatan zahir batin untuk terus membimbing kita menuju ridha Allah, menuju syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kak, durung buka. Spesial guru saya Iya wajar, ya sabar ae kerja kulo dhisik. yang beliau mengklaim sebagai musuh bebuyutan saya. Oleh 2 minggu lebih nek dipanggil. Kenapa beliau mengatakan kita musuh bebuyutan? Karena ibarat Enggak apa-apa. Aku izin. Pertandingan olahraga, mau sepak bola, mau tinju, mau bulu tangkis, namanya musuh bebuyutan itu kalau ketemu pasti seru, pasti asyik. Begitulah saya kalau ketemu sama beliau, selalu seru, selalu asyik. Fadilatul Habib Ali Zainal Abidin bin Segaf As-Segaf, Nggo konco kae enak ngasrek. Beruntung banget Ayo rene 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 rene. Zahir Mania Ayo bebas. Punya. imam majelis seperti beliau, karena susah nyari figur seperti beliau. Banyak Habib di Indonesia ini, tapi yang seperti beliau nggak ada, susah dicari duanya. Wajahnya ganteng, tubuhnya keren, suaranya merdu. Banyak orang yang wajahnya ganteng, tapi mungkin tubuhnya krempeng, suaranya jebrak. Ada orang yang suaranya bagus, tubuhnya gagah, tapi wajahnya ngepas. Nah, kalau beliau ini kan wajahnya ganteng, tubuhnya keren, suaranya merdu. Mulane lek nekakno yo larang. Itu seperti yang dikatakan oleh dekne dewe. Kalau nggak percaya, boleh disimak di video-videonya. Buka akun YouTube Majelis Az-Zahir. Di situ banyak dengan PD-nya mengatakan Habib neng Indonesia akeh, kadang rupanya ganteng tapi suaranya elek. Ono sing rupane apik tapi rupane pas-pasan. Nek aku ini kan yo wis ganteng, suarane apik, mulane nekakno aku yo larang. Asline ngono iku yo tiru aku asline. Sehingga karena harisma beliau, ketiadaannya selalu dicari-cari, kehadirannya selalu dinanti-nanti, kepergiannya dirindui dan dikangeni, kebaikannya diteladani, dan kematiannya pasti ditangisi sebentar lagi. Sebentar lagi kalau beliau mati, pasti banyak yang menangisi. Karena nyari yang seperti beliau di Indonesia ini nggak ada. Saya bilang sebentar lagi, kan memang hidup di dunia ini nggak lama. Saya juga sebentar lagi akan mati. Waktunya yang kita nggak tahu. Mungkin saya dengan Habibidin, saya belakangan, Habibidin duluan. Atau bisa jadi sebaliknya, beliau yang mendahului saya. Jadi yang kita hormati Bapak Kapolda Jawa Timur, Inspektur Jenderal Polisi Dr. Andes Imam Sugianto MSI. Mudah-mudahan di bawah komando beliau wilayah hukum di Polda Jawa Timur makin kondusif, aman dan terkendali. Irjen itu Inspektur Jenderal. Beliau yang ganteng di sebelah saya juga Irjen. Irama nada sholawatnya jenius. Saya juga Irjen, ireng ijen. Nah, ini ganteng-ganteng semua. Hadir juga PLT Bupati Sidoarjo, sederek kula Bapak Haji Subandi SHMKN. Saya sudah beberapa kali nginep di rumahnya beliau, tapi belum pernah disangoni. Tapi kalau ketemu di majelis mesti disangoni. Memang mau tak antemi sisan. Pak Kapolresta Sidoarjo, Kombes Pol, Komisaris Besar Polisi Christian Tobing SIK SH MH MSI. Wakeh titele ya, aku mau ngapalno dhisik. Jadi kalau beliau kombes dengan melati tiga di pundak, kami berdua ini juga kombes. Berdua ini juga kombes, jadi kompak karena kami besti. Tapi perlu diingat, kami berdua juga kombes, komisinya besar. Ini nanti yang ngaji mursyid kita, guru kita, Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Saya hanya pengantar saja, sekedar menyapa, nuruti permintaan dari Pak Kapolresta dan Pak PLT Bupati yang akan nambahi sangu. Bapak Wakapolresta bersama pejabat utama Mapolresta Sidoarjo, semuanya yang kita hormati. Ada Pak Dandim bersama seluruh jajarannya, para kepala OPD, semuanya pejabat yang kita hormati, Bapak dan Ibu, saudara-saudara Zahir Mania, baik yang hadir di sini maupun yang mengikuti majelis ini via YouTube di Majelis Az-Zahir atau di YouTube kami Anza Channel Anwar Zahid, jangan lupa subscribe-nya. Adamakumullah fi rahmatihi wa barakatihi wa ridha. Mudah-mudahan semuanya senantiasa mendapatkan rahmat, barokah dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Malam ini kita bersolawat, berzikir, berdoa, ngaji, bersilaturahim. Sekaligus di bulan Juli ini hari ulang tahunnya Polri. Karenanya terlebih dahulu saya sampaikan Dirgahayu Bayangkara yang ke-78. Semoga Polri makin jaya dalam mendukung percepatan transformasi ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan menuju Indonesia emas, Indonesia yang adil makmur, adil dalam kemakmuran, makmur dalam keadilan. Semoga menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Mudah-mudahan Polri makin hebat, bermartabat, presisi, berprestasi. Amin Allahumma. Nah, silaturahim di majelis yang oleh Rasulullah disebut sebagai taman surga. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Ketika kalian lewat, kalian dapati ada taman-taman surga, ikutlah nimbrung, ikutlah gabung. Para sahabat bertanya, wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Apa yang dimaksud dengan taman-taman surga itu wahai Rasulullah? Nabi menjelaskan, halaqatul dzikri wa halaqatul ilmi. Halaqah-halaqah, majelis-majelis zikir, majelis-majelis sholawat, majelis-majelis ilmu adalah taman-taman surga. Maka insya Allah di majelis seperti ini akan kita temukan kedamaian dan kebahagiaan. Mudah-mudahan kita terus dibimbing oleh Allah di siratal mustaqim, mendapatkan ridha Allah, sama-sama nanti mendapatkan syafaatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Silaturahim malam ini, silaturahim itu bahasa Arab dari dua kata, silah dan rahim. Silah artinya nepung atau nyambung, rahim artinya sanak atau saudara. Berarti silaturahim itu artinya nepung sanak, nyambung persaudaraan. Persaudaraan bukan hanya karena ikatan darah saja, tapi persaudaraan dalam akidah, persaudaraan karena sedaerah, persaudaraan karena sebangsa dan setanah air, persaudaraan karena sesama makhluk Allah, persaudaraan dalam kemanusiaan. Nah, Ar-Rahim itu dekat dengan salah satu asma Allah, Ar-Rahim. Maka orang yang silaturahim, nepung sanak, nyambung persaudaraan, pasti akan sambung sama Allah. Allah sang penguasa jagat, Allah yang mengatur seluruh kehidupan manusia, Maka kalau ada orang yang rajin silaturahim, nepung sanak, nyambung persaudaraan, pasti dia sambung sama Allah, sang penguasa jagat, sang pengatur kehidupan. Bisa dipastikan uripe enak, selamat, mulya, bahagia dunia akhirat. Sebaliknya, qat'ur rahim, medot sanak, mutus persaudaraan, berarti putus hubungan dengan Allah. Bayangkan, ada orang yang putus hubungan dengan yang menguasai jagat, yang mengatur kehidupan, gak mungkin uripe enak, mesti soro uripe dunia akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga Rasulullah menjanjikan wong iku lek rajin silaturahim bakal ditambah sedulure, ditambah ganjarane, ditambah umure, ditambah rezekine. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimah. Jadi malam ini penjenengan tambah sedulure, tambah ganjarane, alhamdulillah, tambah umure. Nah, rajin silaturahim ditambah umur. Tambahnya umur ini bisa bermakna hakiki, artinya memang jatahnya umur ditambah. Ono wong mestine ditakdir mati umur 60 tahun, karena dia rajin silaturahim, takdir mati umur 60 tahun dibusek ngambil Gusti Allah, diganti dengan keputusan baru, matine umur 70 ta 80 tahun. Yamhullahu ma yasha'u wa yutsbit wa indahu ummul kitab. Atau bisa ditambah secara majazi, umurnya panggah tetap matinya 60 tahun, yang ditambah adalah nilai kebaikan dalam umur itu, ditambah nilai ibadahnya, ditambah nilai barokahnya, kemudian ditambah rezekinya. Sama, rajin silaturahim tambah rezekine bisa bermakna hakiki, memang jatahnya rezeki ditambah secara jumlah dan secara nominal, jadi tambah banyak. Tapi juga bisa bermakna majazi, jatah rezekinya tetap, yang ditambah adalah nilai kebaikan dan barokahnya. Minimal wong sing sregep silaturahim, nyambung persaudaraan, iku rezekine digawe gampang tur lancar, alhamdulillah. Rezeki iku ana sing gampang, ana sing angel, ana sing tekane lancar, ana sing tekane iku seret. Lek jatah memang udah dijatah sama Allah, tapi tekoe rezeki lho. Dadi sampean aja salah paham. Wong sing rezekine lancar itu bukan berarti sing duwite mesti akeh, iso tuku balai desa, iso tuku kuburan, iso tuku bledek. Ndak, dalane iku lho gampang. Padha-padha duit 100.000, ana sing dalane iku gampang, ditarik srit ngono kuwi wis kena. Ana sing betot-betotane walet, tarik kretek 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 gak kena-kena, cetok. Ana dalane rezeki iku gampang, pokoknya nyekeli mik ngomong sak jam ngono wis ketok, gampang ngono model. Ana sing petentengan, mendeng-mendeng, melet-melet gak karuan, isuk tekan sore oleh cuma 100.000. Oh, sing cuma model ya ayyuhan nabi Allah wal kawkabud durri Allah, ngono tok. Kuwi akeh oleh. Wis selawat titik terus tangane ngene. Macane mek titik tok, sing leres lagi. Apa maneh atik nadane wis ukur sing petentengan ya Ave karo Luke, ndekne ya gampang ngono modele. Ngono ku sak jam setengah ngalang-ngalangi lemu petentengan sampai 4 bulan. Rezeki ku wis ditentokno Allah, tapi tekoe ngono ana sing lancar, ana sing seret. Padha karo wong mbabut pohong yo. Lah gak mesti ana pohong iku dijabut iku enak. Metune sak lengen-lengen. Ana sing walet. Mbabut ijen niku gak kuat, melet-melet degek-degek. Akhirnya nyeluk koncoe pitu dijak njabut bareng. Geradak geblak kabeh wong pitu. Katut sak lemah-lemahe. Metune mek sak jentik-jentikan. Yo ngono iku rezeki. Padha karo maaf metune bayi. Wong wedok nglairno iku lah gak mesti sih. Ana sing gampang, ana sing angel. Kadang gampang, padahal bayine gedhi. Wong bobote 18 kilo 7 on. Ngono iku yo plunyu ngono wis metu. Wong ibune begagah ambek watuk. Bayine mencolot dhewe. Meneng apa bobote. Ana sing walot. Ibu eleh nglairno 3 dina 3 wengi, ngelarani maulet-mulet kosel-kosel sampai 3 dina 3 bengi. Walot metune. Bareng metu cuwilik kunting jembauris nang ireng sisa. Suarane klothak. Yo ngono iku. Terus barokahe nyambung persaudaraan, silaturahim. Iku amale diterima. Ibadahe ditampi Gusti Allah. Dongane disembadani. Oh gak pate amin to. Ngono ngenteni dikongkon. Pokoke tak baleni, wong nek nyambung seduluran niku amale gampang diterima. Ibadahe ditampi Allah. Dongane diijabahi. Ning akhirat gampang nampa syafaate Kanjeng Nabi. Nampa rahmate Gusti Allah. Gampang mlebu swarga. Sebaliknya yang mutus persaudaraan ndonga kaya apa gak ira diterima ambek Gusti Allah. Ibadah apik kaya apa? Kowe nek salate masyaallah khusyuk. Sendakep sampai melungker-melungker kaya orang mari digoreng. Allahu Akbar. Sujud sampai bathuke benjut. Zikir nganti lambene jedir. Maca Quran sak galang-galang wiridan nanti-nanti karo nggawa tasbih dawa nglewer wer. Gak mandek-mandek lek wiridan. Sulastri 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 sulastri. Sumiati sumiati sumiati. War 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 war. Sundari sundari sundari. Supia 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 sami sewu. Pokoke rondo sak Sidoarjo metu kabeh wis. Ibadah wis gak karo-karuan, sedekah nyah-nyoh, zakat ra mufakat. Berangkat haji tiap tahun, berangkat umroh seminggu ping 5. Iso mau main Mekah kok. Tapi lek medhot sana mutus persaudaraan, gak kira diterima ambek Gusti Allah ibadah. Yamkutullah qati'ar rahim walau mata jawfal Ka'bah sajidan. Allah melaknat orang yang memutus persaudaraan walaupun dia matinya sedang bersujud di dalam Ka'bah. Sujud di posisi terbaik, Ka'bah tempat terbaik. Dia mati di dalam Ka'bah lagi sujud, tapi mutus persaudaraan gara-gara buwuhan ndak imbang, gak rukun ambek tanggane. Wonten apa mboten? Wonge teko. Iki kok kudu ngirengi kok. Kepen putih. Dilaknati ambek Gusti Allah. Ngono. Ini Masya Allah. Sama eling, ada beberapa orang yang doa kayak apa nggak mungkin diijabah sama Allah walaupun yang dibaca adalah Ismul A'zam. Wes, ibadah sebagus apapun nggak bakal diterima sama Allah, nggak mungkin dapat syafaatnya Rasulullah. Rasulullah sebenarnya pengen memberi syafaat ke dia, tapi dia nggak bisa nerima syafaat itu. Naudzubillah min. Siapa saja diantaranya aqul walidaini, anak yang menyakiti kedua orang tuanya, anak yang durhaka kepada orang tuanya, Anak sing gak gelem hormat, gak gelem takzim, gak gelem mulyakno wong tuane, nglarani wong tuane, ketolak kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini pantes ya. Kenapa? Karena nggak ada orang tua, nggak ada anak. Nah, ono wong moro kedabok lugur teko langit, bejudus metu teko lemah, ta meletek teko watu, nggak ada. Selamanya anak nggak akan pernah bisa membalas jasa orang tua. Nggak ono wong tua, nggak ono anak. Wong tua tau ngeden ngetono anak-anak, gak tau ngeden ngetono wong tuane. Wong tua ngrumat anak iku suwe, anak ngrumat wong tua mek diluk. Wong tua ngrumat anak iku ikhlas tanpa pamrih. Gak ono wong tua ngrumat anak njaluk ganti rugi, gak ono. Nak Agung, kon saiki dadi polisi, wis kombes, wakapolresta, aku ngrumat awakmu 30 tahun, ayo hitungan sedina 50.000, gak ono ngono. Wong tua ngrumat anak iku yang diharap sing dienteni uripe anak. Tapi lek anak ngrumat wong tua iku mek karo ngenteni matine. Wong tua siap ngenteni lorone anak, tapi anak gak kira gelem ngenteni lorone wong tua. Nggih napa nggih? Wong tua duwe anak loro demam suwengi gak iso turu nunggoki anak. Ya Allah, kula mawon sing ngenteni sakite anak kula sehat Gusti. Ayo coba saiki gantian Bu, sampean duwe bapak pikun, ayo sampean gelem ngenteni pikune. Ya Allah Gusti, bapak kula nang waras, kula mawon sing pikun gak kira gelem. Ibu-ibu sampean duwe anak bayi demam pilek, irunge buntu gak iso ambekan, kebutuhan umbel, ya Pak No, cucup sedot umbel itu disedot. Ayo saya gantian, makmu umbele meler. Mama mama mrene mak tak dilatane mak. Dengar gelem. Makanya selamanya anak nggak mungkin bisa membalas jasanya orang tua. Sehingga kalau ada anak ribut sama orang tua, diambil dari segi manapun, tetap anaknya yang bersalah. Meskipun secara zahir urusan itu wong tuane sing salah, tapi hukum hakikatnya tetap anaknya yang salah. Lek ono anak sampai gak rukun ambek wong tuane, rungokno kudung coklat. Karena hubungan anak dengan orang tua itu dalam undang-undang pasalnya cuma dua. Pasal 1, orang tua nggak pernah bersalah. Pasal 2, jika orang tua melakukan kesalahan, kembali ke pasal 1. Mas, wonten sing elek karo wong tuane, gak wawuh karo wong tuane? Tutukno, terusno, puret uripmu. Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil. Nah, yang kedua diantaranya doanya nggak diterima, ibadahnya nggak diterima, nggak mungkin dapat syafaatnya Rasulullah, nggak bisa nerima rahmat dan ridha Allah, nggak bisa masuk surga. Mudminul khamri, orang yang melanggengkan minum khamr, tukang walaupun seragamnya hijau doreng, walaupun seragamnya coklat, lek gaweane dan seterusnya wes. Nah, diantaranya lagi qati'ur rahim, orang yang mutus persaudaraan. Ibadah nggak diterima. Jangankan mutus persaudaraan, zalim aja dengan manusia, itu ibadah mahdhahnya bisa ditolak sama Allah. Makanya saya pernah cerita, haji itu bagus, hubungan sama Allah. Tapi misal ada orang berhaji, duit yang dipakai untuk biaya haji adalah hasil dari muamalah yang zalim dengan manusia, hasil ngentit, hasil nyolong, nganakno duit, ngutangi dom nyauri cagak listrik ngono iku lho, ngutangi cecek bayare bajul, atau hasil korupsi. Man hajja bi haramin aw min haramin idza qala labbaik Allahumma labbaik fa ajaballahu lahu la labbaik laka wala sa'daik. Orang yang berhaji pakai duit yang kecampuran haram, ketika dia bertalbiyah walaupun sambil nangis-nangis, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, dijawab sama Allah, gak labbaik labbaikan, labbaik labbaik apa? Ngono. Loh, makanya saya pernah cerita, ada pejabat sekelas Bohopong, haji sekeluarga pakai duit korupsi. Awalnya lancar, mulai mikot, ihram, tawaf, sa'i, wukuf, lancar. Begitu lempar jumroh, ada kasus. Batu yang dipakai melempar, setiap dilempar balik, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, cetak balik waktu ini, diambil lagi, dilempar lagi, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, cetak balik terus berkali-kali. Dia penasaran, akhirnya batu ini diambil dan dilihat, ternyata ada tulisannya, "Maaf, sesama setan dilarang saling lempar." Podo setan yang teman-teman. Hah? Tuh kan, mulai jatuh cinta sama aku. Berarti yang hadir di sini bukan cuma karena kamu, tahu? Karena aku juga. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, alhamdulillah majelis ini berkah luar biasa. Dirawuhi para habaib, dirawuhi para kiai. Kita wajib memuliakan. Nggih. Woi. Man istakhaffal ulama khasiraddin. Siapa yang meremehkan ulama, dia merusak agama. Kenapa ulama harus dimuliakan? Man akramal ulama faqad akramallah wa rasulah. Sapa wonge mulyakno ulama, wong iku temen-temen mulyakno Allah lan Rasulullah. Sapa wonge ngremehno ulama, wong iku padha karo ngremehno Allah, ngremehno Rasulullah. Lha apa kok ngono? Ayo coba diangen-angen. Kanjeng Nabi dawuh, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salatlah kalian seperti kalian melihat aku mengerjakan salat. Salato sira kabeh koyok dene sliramu kabeh weruh aku nglakoni salat. Niki lek dipraktekno temen, nggak ada yang bisa mengerjakan salat kecuali orang-orang yang pernah melihat sholatnya Rasulullah. Ya cuma para sahabat yang bisa sholat. Orang kita sudah tidak mengonangi Rasulullah, tidak memetui. Padahal perintahnya dikongkon sholat koyok sampeyan weruh Kanjeng Nabi ngelakoni sholat. Sampeyan gak tau weruh Kanjeng Nabi ngelakoni sholat, berarti gak iso sholat. Sing iso sholat cuma para sahabat, tapi nyatanya sampeyan kok sholat terus. Aku takon, Nduk Sidoarjo ki kabare sholat duhur nggih tasih petang rakaat. Apa-apa mundak terus disudo rakaate. Si aku takon, sampeyan sholat duhur petang rakaat itu manut sapa? Manut Kanjeng Nabi. Kapan ketemu? Kapan weruh? Manut Quran. Nduk Quran iku juz piro, surat apa, ayat piro sing bahas sholat duhur petang rakaat? Ndak ono. Ayo. Lah, puan. Ono wong gendeng lolos nduk kene. Halo. Sama nek sholat maghrib ya telung rakaat. Manut sapa? Manut Kanjeng Nabi. Kapan zaman ketemu Kanjeng Nabi? Manut Quran. Surat apa, ayat piro sing bahas maghrib telung rakaat? Ndak ono. Tapi nyatane gerakan dan rakaat salate wong sak donya kok padha. Asline yo manut Kanjeng Nabi, tapi ono sing nglantarno tutuk kene. Sapa? Para ulama. Ilmu iku umpama banyu, Gusti Allah iku sumbere. Kanjeng Nabi iku pompane diselehu. Lah para ulama iku pipoe. Wong kene lek ngarani wong paralon. Lho paralon iki mbakno glimbang-glimbung ngono iku. Jasane gedhe, lapo ngeterno banyu. Ngono lho. Ana wong kok ngremehno paralon, siap-siap gak keduman banyu. Ayo, sampeyan ate ngremehno paralon, alamat gak bakal keduman banyu. Kanjeng Nabi ku nang Mekah, nang Medina. Lho ilmune kok iso tutuk Sidoarjo. Ana sing ngeterno, sapa? Para ulama, guru-guru ngaji ngono. Sing ngeterno ilmu. Tutuk kene paralon-paralone Kanjeng Nabi, paralon-paralone Gusti Allah. Mulane sapa wong ngremehno guru ngaji, ngremehno para ulama, alamat gak kebagian ilmu. Gak percaya? Sampean lek kepengin Islam tetep syiar nggone Sidoarjo, ya paralon-paralon iku diramut. Iki ngrungokno tak gak nih? Khususnya PLT Bupati. Paralon-paralon iku diramut. Bangunan masjid sak gede-gede nih. Tapi guru-guru ngaji, kiai-kiai gak diperhatekno, sepi masjidnya. Nggih napa mboten? Saiki wis mulai akeh masjid sing sepi. Apa maneh atik subuh, akehan cagake timbang wonge. Saiki ku akeh wong bangun masjid kegeden, Pak Bandi. Masjidnya gawedi. Isine ya Allah, jamaah kadang sak sof ngarep dhewe lho gak penuh. Akhirnya masjidnya lodok. Padahal apa-apa nek lodok iku gak enak. Enak sing ngepres-ngepres ngono iku. Ayo Bu, sampean GBH nang lodok enak ta gak? Yo mbrosot. Iki kopiah nang lodok dikit salam yo mencolot kok. Enak sing ngepres. Lah saiki akeh masjid lodok, kegeden masjid ana isine, jamaah mek sak baris sakjane yo. Timbangane jamaah cuma sak sop, bangun masjid aja gede-gede, entek-entek duit. Yo gawean jelantir nak wis. Halo? Halo? Makanya ngapunten, saiki nasibe guru-guru ngaji ki melas-melas, apa maneh guru-guru TPQ Madrasah Diniyah gak ono bayarane, kuru-kuru nganti kopiahe do lodok. Nek diterus-terusno ya iso kimpes ndase karek kuping tok. Padahal siapa yang membina mental masyarakat kalau nggak guru-guru ngaji, nggih mboten? Sing dandani akhlaknya masyarakat yo para ulama, guru-guru ngaji. Pemerintah tertib kaya apa lek masyarakatnya moralnya bejat, polisi kualan kualan. Jadi antara ulama dengan polisi ku sinergi, ulama juga membantu polisi. Lha saiki nek penjahatnya tambah akeh ya personil polisi no mek piro, kualan. Lek anggota Mapolresta Sidoarjo itu cuma piro sih? Terus wong Sidoarjo iku sing nakal, iku sing ngelumpuk ndok kono sakmono akeh. Mesti kualan, kualan. Nah, dibantu karo para kiai, ngono lho. Ngene iki polisi ini kudu ngerti, mulane lek ketemu kiai iki yo nek gak dibantu karo kiai karo ulama, kualan. Nah, tapi sebaliknya ulama kiai juga di backup oleh polisi. Kula niki wau mulai siang nggone Pasuruan. Kula mulai tol kene wis dikawal nisan. Kawal tiwu tekan Winongan. Pasuruan, mari Winongan pindah nggone Purwosari. Mari Purwosari tutuk kene. Dadi kula niku sedina telu papat, gak cuma siji kaya Az-Zahir ngono enggak. Nek maneh. Mulai akeh ya sesuai karo payahe lambemu. Nah ini saya bisa cepet, perjalanan lancar, aman. Ya karena dikawal sama polisi. Matur suwun polisi-polisi yang selalu ngawal kami. Terima kasih, tepuk tangan untuk polisi. Jadi meneh do akhirat. Kiai Habib Bibidin barengi kate mlebu swarga, sing ngawal ya polisi. Tapi ngawal tok mari ngono balik. Balik. Nah, sing apik-apik ya melu mlebu. Sing gak apik tukang malak ngono ki balik. Lah ya wis gak diundang nang ndok kene ya golek liyane. Mapolres sing ngantri sak pirang-pirang. Kon meneng ki tak antungi sisan. Yo ngono iku satu. Lah, terus saiki pemerintah wajib kita apiki. Pemerintah itu wajib diapiki, pemerintah apik wajib diapiki, pemerintah elek wajib di lho kok dieleki, diapiki. Soalnya apa? Cinta negara itu hukumnya wajib. Cinta tanah air itu ternyata wajib. Kula sampean iki wajib cinta tanah air. Iki judule ngaji kebangsaan kok. Ya kudu ana nyebut ngene iki. Engko lak gak ngaji kebangsaan dadi ngaji kebangsatan kok. Mencintai negeri ini wajib. Kenapa? Karena negeri ini tempat kita ance-ance. Apa ance-ance itu ya? Ya, mengance-ancekan diri. Cinta Indonesia ini hukumnya wajib. Mulane Mbah Hasyim Asy'ari menyatakan hubbul wathon minal iman. Itu dudu hadis, bro. Udah Mbah Hasyim Asy'ari. Cinta tanah air ini bagian dari iman, iya, karena bumi Indonesia ini tempat kita berpijak, tempat kita menghirup udara, tempat kita meminum air, tempat kita beribadah, tempat kita bersujud, dan tempat kelak jasadnya Habibidin dikebumikan. Jasad saya juga wajib hukumnya. Kanjeng Nabi lah dawuh ini, uhibbul arabiyyata li thalathin. Aku mencintai Arab karena tiga. Pertama, li'anni wulidtu fil Arab, karena aku dilahirkan di Arab maka aku mencintai Arab. Nah, ini pelajaran berharga buat kita. Kita juga begitu. Kita nggak wajib mencintai Arab. Wajibnya kita uhibbul Indonesia li'anni wulidtu fi Indonesia. Aku mencintai Indonesia karena aku lahir dan dibesarkan di Indonesia. Ini ajarannya Kanjeng Nabi. Paham? Paham? Nah, Kanjeng Nabi cinta Arab. Satu, karena Kanjeng Nabi dilahirkan di Arab. Dua, li'anna lughatal Quran lughatul Arabiyyah, karena bahasa Al-Quran adalah bahasa Arab. Tiga, wa li'anna lughata ahlil jannah lughatul Arabiyyah, karena bahasa ahli surga adalah bahasa Arab, bukan bahasa Suryani, apalagi bahasa cacing. Ono bahasa semut. Setahu saya, kowe kok makoli-makoli kowe iki njaluk dijejeli oli kowe. Kitab Zabur itu pakai bahasa Qibti, Kitab Injil pakai bahasa Suryani, disempurnakan dengan Al-Quran pakai bahasa Arab. Ini udah nggak ada revisi lagi, sampai bahasa ahli surga adalah bahasa Al-Quran. Bahasa Al-Quran itu mukjizat. Bahasa apa? Bahasa Arab. Halo. Mulane sampean iki ya dudu wong Arab to sampean. Mambu Arab ya ora, Arab mambu ya ora. Tapi sampean lek krungu bahasa Arab, sampean kok gak heran, kok gak kaget. Sampean nek kunut ya Allahumma hdina fi man hadait. Lah ngono sih, kunutmu lah gak oh my god, enggak. Sampean krungu azan pakai bahasa Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gak enak ya gak laris lambemu. Azan pakai bahasa Arab. Kita juga nggak aneh, justru kalau misalnya azan nganggo bahasa liyane malah guyone wong. Ya Allah maha besar, Allah maha besar. Lha iki engko lek diutik-utik-utik aku kuwatir engko salat do nganggo bahasa sakarepe dhewe wong-wong iku. Kan pernah terjadi to iku nggone Malang iku Yusman Roy kae. Aneh-aneh ae. Dadi salat diterjemah. Lek takbiratul ihram boleh pakai bahasa masing-masing. Nek nek imame wong Arab, Allahu Akbar. Gurine makmum ana ing Jakarta. Allah Maha Besar. Ana sing wong Banjar, Gusti Allah nal ganal. Kena Sidoarjo, Gusti Allah kawedi. Ya Madura, Allah Maha Jeraja kaya. Ini ora karu-karuan niku dadi. Jadi mencintai tanah air wajib hukumnya. Makanya apa? Marhaban, ahlan wa sahlan, bi hudurikum. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Longgo, longgo. Betul-betul. Tujuh terdan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula mestine langsung rampung, tapi guru kula mursyid kita Maulana Habib Lutfi bin Yahya dahului kan lanjut nggih, walaupun 5 menit harus saya lanjut. Cancel menit apa? Jadi pemerintah apik kudu diapiki, nek pemerintah umpamine kok ana salahe kudu diapiki, carane dielengke. Lah kalau mengingatkan nggak boleh anarkis, harus pakai cara yang halus, harus pakai cara yang baik. Kenapa demikian? Pemerintah itu pemimpin, kita rakyat itu yang dipimpin. Lah pemimpin sama yang dipimpin coro hubungan kekeluargaan pernahe luweh tuwa pemimpin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibarat imam sholat, kalau melakukan kesalahan, terjadi kesalahan, makmumnya wajib mengingatkan. Leh ngelingne nganggo cara kasar nopo cara halus? Halus, dengan zikir dan membaca subhanallah. Itu pun leh maca pelan-pelan mawon, makmum yang berada di dekatnya imam. Dan itu pun nggak boleh murni niat mengingatkan, harus niat zikir plus mengingatkan. Mboten napa-napa, subhanallah ngono. Ndak oleh, weh mam subhanallah, weh subhanallah, apa maneh dijongkrokno. Makanya kalau pemerintah ada kesalahan, diingatkan dengan baik-baik melalui perwakilan, duduk bersama, musyawarah, wasyawirhum fil amr. Nggak ada persoalan yang nggak akan selesai dengan cara musyawarah. Nggak boleh bawa waktu dilempar-lempar batu pakai maca takbir Allahu Akbar kaya balang jumroh. Lah sing jaga polisi, mbok anggap polisi ku setan. Halo, halo. Nah, saiki kalau diingatkan kok masih nggak bisa, diapakno? Didongakno, pasrahno dateng Gusti Allah. Dulu ada pemerintah dolim, rajanya namanya Fir'aun, luar biasa dolimnya. Itu pun Allah mengutus Nabi Musa dan Nabi Harun untuk mengingatkan Fir'aun dengan cara halus. Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Beritahu Fir'aun dengan cara yang halus, ndak boleh ngamuk, harus pakai etika. Soalnya pemerintah iku pemimpin luweh tua, kita rakyat yang dipimpin luweh enom. Yang muda kepada yang lebih tua harus pakai etika. Nuwun sewu, contoh sederhana, bapak sama anak itu sama-sama manusia. Bapak kalih anak niku sami wonge, tapi hubungan pernahe luweh tua bapak. Makanya bapak kalau nasihati anak biasa, tapi anak kalau sama bapak harus pakai adab, harus pakai etika. Bapak lek nuturi anak yo, nak, wis arep maghrib, ayo nang adus, adus yang bersih. Iki anake bapak pinter adus, aja mumet ae lho ya, engko tak saduki lho ya, ayo tak saduki, ayo nang adus, nang adus, selak maghrib lho ya, pantes. Tapi kalau bapaknya yang belum mandi, anaknya gak oleh ngomong ngono. Engko nang anaknya ngomong, bapak wis kate maghrib, nang aduso, wis gedhe ngono adus dhewe. Le le le, mumet tak saduk bokongmu lho ya. Nang aduh, aja tuwek tok gak pinter-pinter. Aduh, nggak boleh, itu namanya anak yang nggak punya tata krama, anak sing gak duwe adab. Anak kalau pengen ngaturi bapak ya, "Bapak, nun sewu, sampun badhe maghrib, menawi ngersakaken siram monggo, napa bapak ngersakaken toyo anget?" Ngono. Bapake kok gelem adus, alhamdulillah. Bapake gak gelem adus, ya wis rapopo, aja dijekuki ndase. Nang adus tuwek plonga-plongo. Ini anak gak duwe tata krama. Kita kepada pemerintah juga harus seperti itu. Jangan dibilang ini terus, wah, ini berarti ngatok pemerintah, jadi anteknya pemerintah. Harus didampingi. Saya udah sering bilang, ning gone Sidoarjo iki nek ana kiai kok nganti melarat secara ekonomi, sing nanggung dosa paling gede bupati. Berarti bupati nggak memperhatikan kesejahteraan kiai. Bupati ini bantah, kiai ini nggak gelem kerja. Lah nek kiai petentengan kerja cari maisha, lo nanti yang ngajar ngaji anak-anak siapa, yang bina mental masyarakat siapa? Ngono, rungokno, bupati. Tapi kalau ada bupati dolim, bupati nakal, yang nanggung dosa besar ya kiai. Kenapa? Oh, kiainya nggak bisa nasihati bupati. Masa kiai kok gak iso nasihati bupati? Ngono, makanya caman jangan salah. Kalau ada ulama yang gandeng umarok dalam rangka didampingi, karena nanti kalau umaroknya dolim, ulama-ulama se-Indonesia itu dosa kabeh. Lani beliau gandeng Pak Prabowo. Rungokno iku kupingmu, rungokno. Iki kok nek gak didampingi, aku bareng melok dosa. Matur suwun, Bah. Mantune bareng ya katut dosa. Meneng iki. Kayane iki gak ero dalan. Wong lanang karo wong wedok kuwi padha wonge, tapi pernahe tuwa wong lanang. Soalnya wong lanang ki nerusno Nabi Adam, wong wedok nerusno Ibu Hawa. Lah, sehingga nek wong lanang karo wong wedok gak patek tata krama titik gak apa, tapi nek wong wedok wajib beradab mergo luwih enom. Mulane nek nyeluk wong lanang nyeluk wong wedok "Dik", sing wedok nyeluk sing lanang "Mas", aja ngetutno umur. Walaupun suami lebih tua daripada istri, istri manggilnya tetap "Mas". Suami lebih muda daripada istri, manggilnya tetap "Dek". Ojo kok "Yu", amit "Yu". Maneh "Yu, Yu". Wis to, Dik, tak oncitno sisan niku. Gablek kowe iki enggak oleh, tetep kudu "Mas". Loh, ini etika, ini adab. Sehingga mohon maaf sekali, rakyat kepada pemerintah harus beretika dengan baik. Dah, demikian yang saya sampaikan, saya mohon maaf. Loh, ini dalam apa? Lanjut. Pak Kapolda, Abah minta lembur. Jadi kalau lanjut berarti nanti ada lemburannya. Ini yang ngutus Abah. Oh, diserahkan Kapolresta, siap. Awas kalau nggak ada lemburannya. Nah, kita harus bangga jadi bangsa Indonesia ini. Tapi kita juga harus berusaha bagaimana Indonesia ini ke depan lebih barokah. Karena begini ya, di dunia ini nggak ada negeri seindah Indonesia, nggak ada. Sampai bangsa Arab itu mengatakan Indonesia ada bid'atun minal jannah, cuwilane swarga, zamrud khatul istiwa. Gunung Indonesia ini merupakan pakunya dunia. Dunia ini gerak-gerak terus dipaku pakai gunung-gunung Indonesia. Hutan Indonesia adalah paru-parunya dunia. Laut Indonesia, laut yang paling indah di seluruh dunia. Bohong kalau ada yang bilang lautan terindah itu lautan Atlantik, lautan Pasifik, kalah dengan laut Indonesia. Lebih indah karena seluruh dunia nggak ada lautan yang ditunggui Nyi Roro Kidul kecuali Indonesia. Semua kekayaan alam yang ada di dunia, Indonesia punya. Ayo, kekayaan alam apa yang Indonesia nggak punya? Minyak, gas bumi, mulai perunggu, perak, nikel, emas, aspal, batu bara, semua Indonesia punya. Apa yang ada di Indonesia, apa yang ada di dunia, di Indonesia ada. Kalau di Indonesia nggak ada, berarti di dunia ini nggak ada. Contoh pohon khuldi. Pohon khuldi itu adanya hanya di surga, di seluruh dunia nggak ada, maka Indonesia nggak punya. Tapi selama di dunia ini ada, Indonesia pasti ada. Sorry, onta katanya binatang padang pasir, hanya hidup di Arab. Indonesia punya, moro Wonokromo. Kanguru katanya binatang Australia, Indonesia punya. Kalau bangsa Arab bangga ada pohon tanaman di daerahnya yang disebut dalam Al-Quran, wattini wazzaitun, wattini wazzaitun, ada pohon tin, ada pohon zaitun. Indonesia lebih kaya, bukan cuma wattini wazzaitun, watcipluani wal kersi wal juwiti, lengkap. Loh, tapi maaf ya, kita masih harus banyak berbenah, harus banyak berbenah. Gini, dari disiplin keilmuan, dari teknologi budaya, kita harus lebih banyak berbenah. Indonesia ini mayoritas penduduknya beragama Islam. Oke, sumber ilmu pengetahuan itu adalah Al-Quran. Semua ilmu ada dalam Al-Quran. Saya kemarin pas sowan Abah dawuh bahwa semua ilmu sumbernya ada pada Al-Quran. Saya ingat ini ilmu yang luar biasa buat saya yang sowan mantune gak melu. Lagi contoh sederhana, ini aja loh. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Itu bicara ibil, onta, berarti ini ilmu biologi. Wa ilas samai kaifa rufi'at, bicara sama langit, berarti ini ilmu antropologi. Wa ilal jibali kaifa nusibat, jibal gunung, berarti ilmu vulkanologi. Wa ilal ardi kaifa sutihat, bumi, ilmu geologi, lengkap. Nah, sekarang ada ilmu yang mencakup semuanya, namanya Googlelogi. Harusnya Indonesia ini paling pinter. Kenapa? Sumbernya ilmu itu Al-Quran. Yang punya Al-Quran umat Islam. Indonesia mayoritas penduduknya beragama Islam, harusnya paling pinter. Tapi masalah teknologi, maaf, kita kok kalah sama Jepang. Jepang yang mayoritas agamanya Shinto itu punya Tuhan namanya Amaterasu Oomikami. Kita awur sama nggak ngerti. Amaterasu Oomikami ini punya anak laki-laki namanya Ninigi no Mikoto, punya anak perempuan namanya Ninini no Mikoto, punya anak lagi namanya Hirohito, anaknya Ajinomoto. Nah, ini serius, sing Ajinomoto mau guyon. Orang Jepang itu punya kitab suci namanya Nahonja sama Nihongi Yingiski. Wis tau tawur gak kira ngerti. Kitab sucinya orang Jepang satu ayat pun nggak ada yang bicara tentang iptek, ilmu pengetahuan dan teknologi, nggak ada. Sementara Al-Quran kurang lebih 786 ayat bicara tentang iptek. Coba, kitab sucinya orang Jepang itu satu pun nggak ada yang bicara iptek. Tapi kalau bicara teknologi kok Jepang semua. Honda Jepang, Yamaha Jepang, Corolla Jepang, Suzuki Jepang, Kawasaki Jepang, Mitsubishi Jepang, Soto Lamongan, Wingko Babat, Jenang Kudus, Onde-onde Mojokerto, petis kerupuk urang Sidoarjo. Jadi kita harusnya kuntum khaira ummatin, kita jadi umat terbaik, tapi kenapa jadinya kok kuntum ummatan badokan lillahi ta'ala? Ayo coba. Sampai di kita itu ada istilah fi kulli makan makan. Di setiap tempat makan. Ono maneh istilahnya kullu syai'in qalu. Wa idza peta'alam berqalu. Wa idza peta'asat qalu. Jajal. Konsolidasi budaya. Kita harusnya mencontoh baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana dua kota besar yang dulunya jahiliyah, Makkah dan Madinah hanya dalam waktu kurang dari 23 tahun berubah menjadi Marakizul Hadarah As-Saqafiyah, pusat peradaban dunia, center of civilization. Apa yang ngerti ini aku nganggo bahasa Inggris ini iki? Wong aku dhewe gak ngerti. Sampai umat Islam seluruh dunia kepingin mengunjungi Mekah dan Madinah. Ini sukses dakwahnya Rasulullah di bidang budaya. Coba kita harusnya mencontoh Indonesia yang mayoritas penduduknya beragama Islam, tapi kebudayaan objek-objek wisata yang terkenal bukan milik kita, malah candi-candi yang terkenal. Betul? Spanyol, tahu Spanyol ya? Eh? Krembung lho ngidul. Pokoknya teko Krembung ngidul nek becak ya 7,5 tahun. Itu bukan negara Islam, tapi objek wisata di sana rata-rata milik umat Islam. Coba, berarti Islam pernah sukses membangun peradaban di sana. India, itu ketoke hobine mek nyanyi tok. Mulai rabi sampai pegatan nyanyi. India ini Apa? nyanyi tok. Hah? Tapi objek wisata di sana banyak milik umat Islam. Islam pernah sukses membangun peradaban di sana. Nah, kita objek wisata yang terkenal malah bukan milik umat Islam. Coba, saya beberapa kali ke luar negeri, boleh dong sombong dikit. Ya, sampai yang membawa Azhar ke luar negeri itu juga saya awalnya. Saya pas di Hong Kong itu pernah ditanya sama orang, "Where are you from, Mister?" Tuan dari mana? Saya jawab, "I am from Indonesia." Saya dari Indonesia. Begitu dengar Indonesia, apa kata dia? "Indonesia, Borobudur is good." Dia cerita, oh, Borobudur bagus. Akhirnya dia itu cerita, Borobudur itu dibangun tahun sekian, yang bangun ini, borongane piro, borongane entek piro, semene piro, tukange piro. Jadi dia itu hafal manakibnya Candi Borobudur. Wong Hongkong ini hafal manakibnya Candi Borobudur. Aku sebagai orang Islam Indonesia gengsi. Kenapa harus Borobudur yang ditonjolkan? Aku kepengen menonjolkan Islam. Tak omongi, but Al Akbar Mosque is very good. Masjid Al Akbar lebih bagus. Biar dia penasaran. Penasaran temen dia nih, akhirnya takon, "Where Al Akbar Mosque?" Di mana itu Masjid Al Akbar? Tak jawab, "In Surabaya." Begitu dia dengar Surabaya, apa kata dia? "Surabaya, Ndoli is good." Jadi, no, Kapolda guyu ya. Ndoli yang sudah bubar ini lebih terkenal daripada Masjid Al Akbar. Nah, ini tugas kita bersama, gitu loh. Ini tugas kita bersama. Kalau di Indonesia ini nggak kekurangan orang pinter, enggak. Tiap tahun perguruan tinggi fakultas meluluskan sarjana dengan berbagai prodi, dengan berbagai jurusan. Enggak kekurangan orang pinter, enggak. Kita yang masih kekurangan ini orang-orang bener. Maaf, yang merusak negeri ini orang bodoh apa orang pinter? Sing banter nggak usah isin, ono Kapolda ya wis. Halo, sing ngentekno, yang menghabisin duit rakyat yang ngentekno duit negara jatah rakyat ini wong bodoh apa wong pinter? Oh, nggih. Pinter ngapusi. Sing bodoh jane pengen tapi gak ngerti carane. Gak ro carane. Karo kali kuning. Maka saya berani bersumpah demi Allah, yang merusak hutan di Indonesia ini bukan orang hutan. Lontang ini. Maka maaf-maaf, Lontang. kalau pengen jadi ahli di bidang pendidikan, banyak fakultas pendidikan, tapi belum ada fakultas kesabaran. Anakmu kuliah nanti, alhamdulillah ketompo nang fakultas kesabaran. Kesabaran. Banyak fakultas teknik, tapi nggak ada fakultas takwa. Banyak fakultas ekonomi, tapi nggak ada fakultas kesejahteraan. Banyak fakultas hukum, tapi nggak ada fakultas keadilan, kejujuran. Sehingga jangan heran, banyak ahli hukum, pakar hukum yang jadi maklar hukum, jual beli hukum, terlibat kasus hukum, wa akhiru da'wahum, dia yang dihukum. Loh, kami kalau pengen jadi tukang dakwah gampang, banyak fakultas dakwah, yang nggak ada itu fakultas keikhlasan. Makanya kalau ada kiai diundang suruh ceramah gak disangoni gremeng, ojo heran, itu dia bukan lulusan fakultas keikhlasan. Makanya izin Pak Kapolresta, malam ini keikhlasan saya nggak usah diuji karena saya bukan lulusan fakultas keikhlasan. Nah, ini tugas kita bersama, bagaimana ke depan Indonesia lebih baik. Sampun, Abah, pangapunten sangat. Sampun, ini kok mboten rampung-rampung niki mangke. Kula saestu pengen tabarukan kalih beliau. Alhamdulillah sangat, dan ini bejo wong Sidoarjo. Beruntung banget Pak Kapolresta sama Pak Kapolda. Beliau Mursyidina Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Hasyim bin Yahya kersa rawuh berkahi majelis menika. Kula Anwar Zahid ingkang dhaif, ingkang bodoh dengan segala keterbatasan, saestu nyuwun agungipun pangapunten. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ojo kae dhisik wis tak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan ribuan terima kasih kepada beliau Mukarram Kiai Haji Anwar Zahid yang telah memberikan nasihat tausiah pada acara kita malam hari ini. Semoga apa yang beliau sampaikan tadi insya Allah menambah ilmu pengetahuan kita, menambah wawasan serta kesadaran kita untuk selalu mengikuti perintah Allah dan mengikuti jalan Nabi Muhammad SAW serta lebih menghargai negaranya, lebih menghargai pemimpinnya, dan lebih menghormati para ulama-ulamanya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan mugi-mugi beliau Kiai Haji Anwar Zahid selalu diberikan kesehatan zahiran wa batinan dan kesuksesan dalam dakwahnya untuk terus membimbing dan menuntun kita untuk menjadi hamba yang lebih baik dan lebih baik lagi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh, hadirin hadirat rahimakumullah, selanjutnya kita akan mendengarkan bersama-sama tausiah, nasihat, mau'idatul hasanah yang akan disampaikan oleh beliau guru kita Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Toha bin Hasan bin Yahya dari kota Pekalongan. Oh. Dan tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Alhamdulillahil awalu bila ibtida wal akhiru bila intiha. Jami'us sifatil ulya wal izzati wal kibriya. Wassalatu wassalamu ala imami ahli safai wal wafa. Qutbil anbiya wal awliya. Sayyidina wa maulana Muhammadin khairid dawa likulli saqamin wada rahmatan wa shifa fi sirri wal jila wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard was sama. Amma ba'du, ayyuhas sadatina al-a'izza wal fudala, yang saya hormati, yang saya banggakan, para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, para habaib, khususnya akhina fillah Bapak Kiai Anwar Zahid. Semoga beliau diberi sehat walafiat zahiran wa batinan dalam membimbing umat. Begitu juga para sesepuh, bini sepuh yang lain. Maaf apabila saya tidak bisa menyebutkan satu persatu. Bukan berarti kita mengurangi takdim hormat kita tentang para beliau-beliau. Juga yang saya banggakan, yang saya hormati, bapak-bapak dari Forkopimda Sidoarjo, Bapak Bupati atau Bapak PJ Bupati, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, bapak-bapak dan instansi pemerintahan sipil TNI Polri yang selalu kita banggakan, dan tidak ketinggalan saudaraku yang saya banggakan, Bapak Kapolda Jawa Timur sejajarannya. Tidak lepas dari doa semoga para beliau diberi kekuatan zahiran wa batinan dalam memimpin, khususnya di Jawa Timur ini. Juga yang saya hormati bapak-bapak dari stasi pemerintahan, Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek beserta jajarannya, bapak-bapak dari anggota kepolisian, TNI, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama saya mengucapkan Dirgahayu Hari Bhayangkara ke-78. Semoga diberi kekuatan lahiriah maupun batiniah dalam membimbing, mengawal menuju Indonesia maju, Indonesia emas. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada malam hari ini kita tadi bersama-sama telah mengalunkan salawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, memperingati tidak terbatas yang namanya pembacaan maulud. Tidak harus bulan kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam saja, karena memperingati selalu akan menambah mahabbah, akan menambah kecintaan, dan akan semakin kenal kepada seseorang yang tidak pernah dipanggil oleh Yang Maha Pecinta dengan namanya belaka. Ayo wis mending, Bu. Bahkan yang menciptakan sendiri memberikan satu contoh nilai-nilai akhlak, nilai-nilai adab. Kalau panggilan kalimat nida hanya kita dapati tiga ayat. Di antaranya وما محمد إلا رسول, tapi pangkat rasulnya tetap dibawa. محمد رسول الله di khobar, pangkatnya tetap dibawa Rasulullah. Tapi panggilan Allah Ta'ala yang langsung kalimat nida, يا أيها النبي، يا أيها الرسول، يا مدثر، يا مزمل، يس، طه, yang menciptakan demikianlah memberikan contoh takdim hormat kepada seseorang yang tidak pernah dipanggil dengan namanya belaka. Ternyata panggilan-panggilan tersebut adalah mengangkat kewibawaan yang memanggil. Bukan yang dipanggil saja. Kalau Rasulullah tidak. Rasulullah lebih sudah dijaga oleh Allah, segala pangkat ada pada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kalau kita memanggil umpamanya bisa mengangkat yang memanggil dengan akhlak dan adab? Contoh yang mudah, ada ustadz yang masih muda, umurnya masih 25 tahun atau kurang, sudah mengajar, apalagi hafid. Anak kita sekolah, yang mengajar beliau. Saya sebagai orang yang ditokohkan kurang bisa memberikan contoh. Merasa lebih tua, memanggilnya seenaknya saja, Ustadz atau namanya. Tidak akan memberikan contoh anaknya yang sekolah yang mengajar kepada beliau. Sebab apa? Ananiah akuisme terkadang muncul, merasa lebih tua. Itu Indonesia. Akhirnya tidak bisa menjadikan contoh atau patut dicontoh. Coba kalau kita memanggil nak Ustaz, kalau memang sebaya anak saya di Ustaz, atau kita tingkatkan lagi panggilannya Pak Ustaz. Orang awam akan membaca, ya Allah, itu orang yang sudah sepuh saja memanggil ustadznya, padahal umurnya sepantar dengan anak, sebaya dengan anaknya, memanggilnya Pak Ustadz. Bagaimana anak-anak kita akan tidur kepada bapaknya? Karena yang mengangkat. RT kita terkadang masih muda, Pak RT, Mas RT, meningkatkan kewibawaan. Itu coba tokoh saja memanggilnya dengan RT-nya walaupun jabatannya RT. Akhirnya desanya aman, berwibawa karena panggilan. Bagaimana نبينا مولانا محمد Sallallahu Alaihi Wasallam? Bila kita memanggilnya Sayyidina Muhammad atau baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, akan dibaca kekuatan umatnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak dianggap sepele. Begitu fanatiknya yang luar biasa. Sekolah saya. Sabtu mlebu lho. Iya. Sebab kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan sembarang kelahiran. Tolong ngono nang. Kelahiran yang sangat khususiyah, yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Biasanya cok takon. Bib, lagi wis untuk bulan maulud wis maulud. Koncoku takon ngapa? Biasa jawabnya ya mudah Apa ya? saja. Apa ya? Apakah pengibaran sangsaka merah putih itu harus 17-an? Martabat ya. Coba. Terus. Lah, nek ngenteni 17-an. Untung-untung sekarang TV-nya sudah berwarna. Nah, kalau dulu TV-nya hitam putih. Kalau orang ngarani benderane dhewe hitam putih, ya untung. Iku. Kayak kerja. Kerja. Gitu. Makan gaji. Kita kibarkan selain 17 Agustus supaya apa? Mengingatkan kepada bangsa Indonesia merasa memiliki, merasa hendak diri. Bupati mulai. Gak lama mulai. Karena di dalam merah putih itu bukan sekadar dua warna. Sampai mulai ini wis. Karena di dalam merah putih ada kandungan. Yang pertama, harga diri bangsa, kehormatan bangsa, jati diri bangsa, dan perlu diingat bahwa merah putih itu tidak tegak sendiri. Penuh pengorbanan. Iya. Berapa yang menjadi syuhada yang ikut andil besar memerdekakan bangsa ini dari penjajah dan kebodohan? Lihatlah di Taman Pahlawan kita. Apakah kita pernah mengajak anak-anak kita, entah Jum'ah apa hari apa gitu, diajaklah, minta izin sama Pak Bupati. Pak, saya mau mengajak anak-anak kita SMP, SMA, atau dari mulai SD, kita kenalkan siapa yang tertanam, yang terkubur di dalam Taman Pahlawan. Biar bertanya anak-anak kita, siapa yang beliau-beliau itu? Ada yang kopral, sersan, ada yang kapten, ada yang letnan, dan lain sebagainya. Biar tanya anak-anak kita. Iki sebagai sedo piye to, Pak? Bu, iki perjuangannya luar biasa. Biyen sing lemparake granat. Wih, iki rondo sing mati pirang-pirang. Jasane ini piyambake dhewe akhirnya ketembak. Iki jasane luar biasa. Itu kabeh. Karena itu mulai tertanam. Sekarang aku. Ya. Lebih jauh daripada itu kita menghargai beberapa kuburan para ulama, sesepuh, para aulia. Yai Yai Sopo, Yai Sopo, bukan sekadar khol saja. Riwayatnya, hidupnya, ibu bapaknya siapa, bagaimana cara mendidiknya, di mana beliau punya guru, beliau belajar apa saja di pesantren A, C, B, sehingga tahu santri-santrinya tidak ditanya. Biar gurumu ngajine Ya, terus. Duka nggih, mboten semerep. Maneh-maneh duka ae ora ono. Kenapa? Kepaten obor. Kur. Sama apabila kita melihat merah putih hanya sekadar melihat merah putih, tidak melihat di belakang, latar belakang merah putih berkibar kembali. Berapa jasa-jasanya para ulama, para aulia. Di samping satu sisi tanggung jawab bagaimana pensiaran agamanya, satu sisi bertanggung jawab berhadapan dengan penjajah dan lain sebagainya. Jangan dikira andilnya kecil para ulama khususnya Kuning kuning itu lho. Dalam kemerdekaan bangsa ini. Diunggah no. Satu butir nasi saja, Cepat no. satu butir nasi yang andil itu luar biasa. Dari mulai mencangkul Kepadangan. Sampai meluku, garu, tebar, tak, sampai nandur, tanam, sampai panen dan sampai jadi nasi, berapa tangan yang hadir? Bagaimana agama ini? Bagaimana negara ini? Bagaimana bangsa ini? Bagaimana agama ini? Dan selanjutnya, bukan tangan satu yang hadir. Banyak sekali. Sering saya ulang-ulang. Sampai doanya luar biasa. Doa yang penuh kepedulian. Allahumma barik lana. Bukan barik li. Ya wis. Ya Allah, semoga Engkau memberkahi kami. Sing liwet ke yo oleh, sing natake mam yo oleh. Sing panen ya oleh, sing tandur yang mendapatkan, yang menjaga, yang mendapatkan, masuk semua dalam Allahumma barik lana fima rozaqtana, titiknya. Kepedulian sudah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Dan bagaimana kepedulian Rasulullah SAW terhadap umatnya ketika Rasulullah mendapat satu kehormatan dari Allah Subhanahu Wa Taala, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Langsung ingat kepada umatnya, langsung kepada ulamanya as-salihin, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Jauh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan adanya peringatan Maulid Nabi ini untuk meningkatkan kecintaannya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sampai kita melentur kecintaannya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa cinta kepada aku, kelak bersama aku dalam surga. Ini jaminan bagi orang yang mahabbah. Ini satu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Karena melenturnya kecintaan kita kepada Rasulullah juga otomatis nanti akan merambat kecintaan kita kepada bangsa dan tanah airnya. Kita tadi melihat sabda Rasulullah SAW dengan dipun bawa oleh Bapak Anwar Zahid tadi. Saya dengar sepintas kecintaannya kepada dunia Arab. Li'annil Arabi, saya adalah bangsa Arab. Ini nasionalisme yang ada Rasulullah SAW supaya ditiru di mana dilahirkan, supaya ditiru bangsa-bangsa, umat-umat yang ada di negara-negara. Apakah kita malu kalau kita mengakui saya adalah bangsa Indonesia? Ini tangkap. Apabila kita kuat, kita berasa yang lalu, saya adalah bangsa Indonesia, kebanggaan yang luar biasa, kefanatikan yang luar biasa akan memperkuat cintanya kepada bangsa dan tanah airnya. Itu yang luar biasa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tapi yang saya sangat khawatirkan, sangat saya khawatirkan, apa diantaranya setelah Rasulullah SAW turun satu ayat, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah," Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Mata akuna mu'minan shadiqan ya Rasulullah?" Sejauh mana kita dikatakan orang yang benar beriman? Dijawab oleh Rasulullah, apa diantaranya? "Idza ahbabtallah," selagi kamu mencintai Allah. Lajeng sak lanjutipun ya Rasulullah, seterusnya? Selagi mencintai utusannya, baru mengikuti torekotnya, sunnahnya. Ringkasnya, kalau orang menjalankan sunnah Nabi, torekoh Nabi, betul-betul diwarnai cinta, tidak ngarep-ngarep opai, tapi inginnya satu, dikumpulkan dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama kalau mencintai sesama kita, al mukmin akhul mukmin, insya Allah tidak akan membuat atau membuka aibnya saudara mukmin kita sendiri. Sebaliknya atau seterusnya, kalau kita mencintai bangsa ini dengan baik sebagaimana tuntunan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita akan menjual aibnya, boroknya bangsa kita. Kalah menang didandani dhewe, ora usah ngenteni kritikane wong liya. Lebih terhormat dikritik bangsane dhewe, didudukake, dibenerake karo bangsane dhewe, lebih terhormat. Tapi kalau borok kita dibuka, orang lain tinggal bertepuk numpang nang. Nah, ini bahayanya di situ nanti. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kalau kita ceritakan sampai esok nih, Pak. Ringkesnya, hadis ini di tengah-tengah Rasulullah bersabda apa? Kadar bobot iman seseorang, wal yatafatun nas fil iman, kadar bobot imane wong suwiji. Tergantung kecintaane marang ingsun. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Nek imane kuat temenanan, mahabbahnya, sebab mahabbah itu datang Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam luar biasa. Ini yang paling ditakuti. Oknum-oknum manusia yang akan menghancurkan umat Islam khususnya, yang akan menghancurkan umat beragama pada umumnya, yang akan menghancurkan bangsa ini, diwalik maknane. Yen ngono, yen arep ngancurake umat Islam, umat beragama, negarane adohke demene karo negarane, demene karo bangsane, mengko negara bisa diacak-acak. Piye carane ben ora percaya karo Kanjeng Nabi? Wis manusia biasa Kanjeng Nabi, ora usah diagung-agungke, wong iku padha karo awake dhewe, bedone kae wahyu, aku ora. Niku bisa di antara situ terus dan yang lain. Ono kesalahan siji oknum, entah itu TNI, entah itu Polri, entah itu pejabat pemerintah, ayo terus piye carane rakyat positif ora percaya karo negarane, ora percaya karo pemerintah, ora percaya karo TNI ini, karo Polri ini. Ayo terus goyang terus. Itu diantara. Kalau sudah termakan, makanya Indonesia tinggal dibagi piro. Setuju jenengan? Kalau Indonesia pecah belah, setuju jenengan? Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu ini terpecah belah? Jawab yang tegas. Lempeng ngono ya. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Harus ada pendirian. Sehelai rumput yang kering, sebutir pasir Indonesia, kehormatan taruhannya. Itu harus kita tanamkan kepada kita semuanya, karena kita merasa memiliki handarbeni kepada republik ini. Niki dawuh Kanjeng Nabi muhal goroh, niki pun dados isyarat saking Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam. Padang bulan padange kaya rima, Benteng yang paling terkuat di dalam agama maupun di dalam kebangsaan. Maka dari itu kita pelihara, jangan sampai cinta kita kepada bangsa dan tanah air ini, lebih-lebih cinta kita kepada para sesepuh, para alim ulama, para pendiri bangsa ini, jangan sampai kita melentur. Kita tidak akan memberikan kesempatan kepada oknum-oknum manusia yang akan menggoyahkan kecintaan kita semuanya kepada bangsa, dan negara. Sekian yang bisa saya sampaikan. Semoga Allah Ta'ala memberikan manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hadirin hadirat rahimakumullah. Tadi telah kita dengarkan bersama-sama nasihat-nasihat Mau'idatul Hasanah yang disampaikan oleh beliau, guru kita, Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Semoga menambah kecintaan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menambah kecintaan kita akan pentingnya kita mencintai negara, bangsa, dan pendiri bangsa serta ulama-ulama yang ikut memerdekakan, memperjuangkan kemerdekaan negara kesatuan Republik Indonesia. Insyaallah kita doakan semoga beliau, guru kita, Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya, diberikan kesehatan, panjang umur oleh Allah Subhanahu wa Taala agar terus bisa membimbing kita untuk lebih mencintai Allah, mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, sebentar lagi saya mohon Mas jangan masuk di tengah-tengah perempuan-perempuan. Weh, saya lanang-lanang nang mburi tetep betul. Gak usah maksa maju. Khususnya yang bawa bendera. Saya ngomong maju sopo? Yang nyuruh berdiri siapa? Mundur, mundur, mundur. Jangan masuk di tengah-tengah barisan perempuan. Mundur, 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 mundur. Ojo kebiasaan. Majelis itu ada yang ngatur, ada yang mimpin. Jangan sampean tidak usah ikut-ikut ngatur. Udah ikut aturan yang punya majelis. Mundur. Saya tidak mau ada yang kumpul lagi perempuan gitu, tidak mau. Mundur, mundur, mundur. Kayak seperti awal tadi sudah rapi. Jangan dirusak. Ayo mundur, mundur, mundur. Sebentar lagi kita akan mahalul qiyam. Setelah mahalul qiyam kita akan duduk dengan doa bersama-sama. Saya mohon juga untuk semua yang hadir untuk berhati-hati dengan barang bawaannya, terutama yang membawa handphone, yang membawa tas, dompet, dan lain-lain, dijaga dengan baik barang bawaannya, dan nanti ketika keluar dari majelis ini tetap dalam keadaan sopan dan rapi, jangan berdesak, dan khusus yang mengendarai sepeda motor, saya harap setiap keluar dari majelis menjaga akhlaknya yang baik, jangan ikut-ikutan dan tetap ikuti peraturan lalu lintas yang telah ditetapkan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Marhaban. واجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله. ربي واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام يا الله. ربي يا الله، واكرم الأرواح منا يا الله بيدك خير الأنام يا الله. ربي وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام يا الله. Salam Nabi Muhammad. Santrinya Gus Pak I. Fred. Fred. Oke Ki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidi sadat qutbil bidayat wa nihayat khalifatullah fi khazain al-ardi wa samawat wa ala alihi wa sahbihi ma jamat as-sadat al-qadat salatan taftahu lana biha babal khairat was-sa'adat dari dunya dan ma'ad wa barik lana fi umurina wa fi rizqina wa auladina wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat aynama kanu fi jamil jihad wal bilad wa tunjina biha wa iyyahu min jamil ahwali wal afat wa min syarril hayat wa syarril mamat, khususan baladana Indonesia khassah, ya waliyal hasanat wa qadiyal hajat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. تقبل الله منكم، تقبل يا كريم. Alhamdulillah, dengan dibacakannya doa tadi maka selesai juga acara kita malam hari ini. Saya kembalikan kepada pembawa acara. Terima kasih kami aturkan kepada Habib Idin. Oh, banyak dong. Bapak dan Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.